sampur dilanjut. Nah, panjenenganipun Mas Rusdi kadhapuk Mas Laban ya Mas Bledet. Wedal kula terkejut. Mas Rusdi sing duwe roda papat. Monggo lo Mas Jai Pongan kadhapuk kalian Mas Bledet ya Cak Laban ya genjot jenenge wakeh. Monggo lo Mas Jai Pongan suarane ana tayuban criyase CS kudu Jombang lo Mas sampure lo Mas Mas Rusdi monggo Mas. Lewong Lintang Asmara, oke. Apa lewonge digawe jaranan? Oh, monggo kersa pokoke Lintang sak Asmara panjang. lewonge jaranan, ngono ya. Sandatine. Alhamdulillah nek eling ngono kuwi ya. Ayo digoyang masih barengan Sri SCS lagi. Ya multimedia. Kerja bareng dengan Pena Musik. Terima kasih buat Mbak. Ini lali. Sama Kak. Fitri.
ngono enak.